Mira la parte, pues. Ayo kok tua-tua temen ya. Jaluk pira ki, Bas? Jaluk pira ki ya? Wolung puluh. Kotak kirim naring bos Amin, mbok gelem. Ya totalnya sih pirang witi KB ya, Bes. Asem, ke simpenane gebes kok dene sih. Akeh temen ya. Anu arep bunuh tuh utang apa sih nang kowe, Bes, sing didol, Bes? Ya. Ala wani ya wani ora ya ora. Waduh, ki yang kok disit aku tak ndeleng karing karo bos-bosku ndeleng ya pada wani apa ora. Ora umum tua-tuane ya, Bas.